Pasamuan kauturan jumeneng. Para sederek, punapa kita enget menapa ingkang kaandharaken dening Rasul Paulus mekaten. Nanging bareng wis tekan ing kaneping mangsa, Gusti Allah ngutus Kang Putra kang miyos saka wanita, miyos kawengku ing anger-angering toret. Perlu nebus kabeh kang kawengku ing anger-angering toret. Perlu nebus kabeh kang wengku ing anger-angering toret, supaya kita bisa katrimah dadi putra, kawasaken saking Galatia 1 ayat 1 dumugi gangsal. Inggih wedalipun sampun meh dumugi, Sang Juru Wilujeng badhe enggal rawuh. Para sederek ingkang kinasih dening Gusti Yesus, sesarengan kita ngidungaken kidung KPK BMGJ 200 dasa dipun pujekaken padha sepindhah lan kalih rawuhipun Gusti. Pangibadah Minggu Advent kaping sekawan menika kelampahan awit pitungan kita menika wonten ing asmanipun Sang Hyuwah ingkang nitahaken langit lan bumi. Rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama lan saking Gusti Yesus Kristus wonten ing brayat para sederek sedaya. Lan inggil kaliyan panjenengan. Pasamuan katuran lenggah. Para sederek, sekawan iji lilin sampun kasumet. Lilin menika pratandha bilih kita sampun lumebet ing Minggu Advent ingkang kaping sekawan
lilin kaping sekawan Advent ingkang warni ungu menika dipun sebat Candle of Love utawi Angel Candle ingkang tegesipun lilin katresnan utawi lilin malaikat. Lilin menika mralambangaken tentrem rahayu. Lilin menika ugi ngengetaken kita bab kabar ingkang dipun beto dening malaikat. Tentrem rahayu ana ing bumi ing antaraning manungsa kang dadi renaning panggalihe. Lumebet ing Advent kaping sekawan menika kita badhe ngraos-raosaken khotbah kanthi jejer ahli waris damparing Sang Prabu Dawud. Lantaran jejer kasebat kita kaajak sesarengan tetep yakini bilih Gusti Yesus menika ingkang jangkepi prasetyanipun Gusti Allah, bilih panjenenganipun badhe sangsaya tambah agung lan damparing Sang Prabu Dawud leluhuripun badhe kaparengaken dumateng panjenenganipun. Sarana mengkaten kita badhe sangsaya temen-temen wonten ing salebeting pangantos-antos rawuhipun ingkang kaping kalih. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita badhe memujikaken kidunging umat KPK BMGJ 212 kapujikaken potos pindah lan kaping 6 pamujining Zakaria. Para sedherek ingkang kinasih dening Gusti, sumangga kita sami lumebet wonten ing pangakening dosa. Prayat kinasih, sumangga kita sami ngakeni dosa-dosa kita. Duh Gusti, mawarni-warni pangalamaning gesang sampun kawula lampahi. Kawula ngraosaken pilih nalika kawula aben ajeng kalian kawontenan ingkang awon, kegagalan lan risak kawula tanpa daya. Kawula namung kendel ing saklebeting manah kawula ingkang risak. Nalika kawula ningali kanthi langkung teliti, kawula manggihaken bilih kathahipun masalah ingkang kawula alami menika awit anggen kawula boten bangun turut dumateng paduka. Alam ingkang kethahipun kawula jagi lan lestarekaken malah kawula risak. Sesami ingkang kethahipun kawula kasihi lan ayomi malah kawula sakiti manahipun. Kawula sadar pilih bencana alam lan bencana kamanungsan awit keserakahan kawula ingkang boten nate rumaos cekap.
Wedal ning sekedap. Ewa semanten kawula tetep pitados pilih patuko boten ngendelaken kawula dawah lan ajur. Mugi nresnani kawula, duh Gusti. Kawula kasagedna ngisi adrenging manah kawula srana katresnan patuko. Temah kawula saged patuko agem minangka pirantos kangge ninggalaken supados gesang jagat menika nilaaken anginipun sangsaya sumanat. Ing asamanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Sumangga Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih dening Gusti, kita sami ngluhuraken asmanipun Gusti sarana ngrepaken kidung KPK BMGJ kawantosa kalih kapujayaken padha setunggal lan kalih pamartobat sing dosa. Brayat ingkang kinasih, sumangga kita sami jumeneng nampeni pawartos rahmat saking Gusti. Brayat ingkang dipun tresnani Gusti menika pawartos rahmat kangge brayat kita sedaya mekaten. Ing wektu iku kowe bakal munjuk. Kawula badhe ngunjukaken panuwun dumateng paduka Dehiwah. Awit sanadyan paduka sampun duka dhateng kawula, nanging bebendu paduka sampun kendel. Tuwin paduka lajeng lipur kawula. Gusti Allah iku sanyata dadi karaharjanku. Aku kumandel ora kelawan gumeter, amarga Sang Hyang Allah iku kekuatanku lan masmurku. Panjenengane wis dadi karaharjanku, ing kono kowe bakal padha ngangsu kelawan bungah ing etuking kaslametan. Mekaten paotos rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Saestu Sang Immanuel rawuh kageng ngewahi ingkang risak dados enggal. Mila bejo brayat ingkang dipun tresnani dening Gusti menawi gesang kita menika tansah wonten ing Gusti kita Yesus Kristus Sang Bayi Natal ingkang sampun miyos 2000 taun ingkang sampun. Iba bejaku lamun yakin Yesus duweku ing salamanya.
Sumangga sarengan kita tansah nyuwun sih pitulunganipun Gusti. Saderengipun kita nampi sabda dalem ingkang suci wonten ing pamaosing kitab suci kanthi kita ngrepaken kidung sabdanipun Allah. Ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti, waosan kapisan kapetik saking kitab kalih Samuel bab 7 ayat 1 dumugi 11, kalajengaken ayat ingkang 16 ingkang mekaten. Nalika Sang Prabu Dawud dalemi kedatone lan Sang Yahweh wis paring katentreman luar saka para mungsuh ing sakubenge, Sang Prabu ngandika marang Nabi Natan, "Lah, kula menika manggen wonten ing griya Kajeng Eres, mongko pedhinipun Gusti Allah wonten ing ngandhap tenda." Nabi Natan tumuli matur marang Sang Prabu, "Inggih sumangga panjenengan dalem nindakno menapa ingkang wonten ing penggalih dalem, awit Sang Yahweh nunggil kalian panjenengan dalem." Nanging bareng sawengi iku uga Sang Yahweh ngandika marang Nabi Natan, "Lah, sira mangkata lan matura marang abdi ingsun Daud." Mekaten pangandikanipun Sang Yahweh, "Sira apa arep yoso omah kagem ingsun murih sun dalem? Ingsun ora nate manggen ana ing omah wiwit ingsun ngluwari Israel saka ing tanah Mesir nganti sakprene, nanging ingsun tansah lelono ana ing kemah minangka padaleman ingsun. Saklawase ingsun lelono karo wong Israel kabeh, apa ingsun nate paring pangandika marang salah sawijining hakime wong Israel kang sun dawuhi ngengon umat ingsun Israel mangkene, yogene sira ora yasa omah kayu eres kagem ingsun. Mulane sira matura marang abdi ingsun Daud mangkene." Mekaten pangandikanipun Sang Yahweh Gustinipun ingkang sarwa dumados, "Ingsun kang nimbali sira saka ing pangunan nalika sira ngiring wedhus-wedhus sira supaya jemeneng ratu ngereh umat ingsun Israel. Ingsun wis nunggil kelawan sira ana ing sakehing panggonan kang sira liwati lan wis numpes sakehe mungsuhira saka ing ngarepira. Ingsun wis ngluhurake jenengira kaya jenenge wong agung kang ana ing bumi. Ingsun wis nyepaki papan tumrap umat ingsun Israel lan sun tanem ana ing kono, temah bisa manggon ana ing omahe dhewe. Ora digiri-giri lan ora ditindes dening wong ambeksia kaya dek biyen. Wiwit ingsun mangkat para hakim tumrap umat ingsun Israel, ingsun paring karaharjan marang sira uwal saka sakai mungsuh ira. Ugi dipun pangandikaaken Sang Yahweh dateng panjenengan dalem, Yahweh bakal maringi turun marang sira.
Kalajengaken ayat ingkang kaping 16. Keluarga lan karajanira bakal santosa ing sak lawas-lawase ana ing ngarsaning sun. Lan damparira bakal santosa ing sak lawas-lawase. Mekaten sabdanipun Gusti. Sumangga kita sami nanggapi waosan kapisan kala wau sarana Mazmur pasal 89 ayat 1 dumugi 50 kalajengaken ayat 19 dumugi 26 kanthi sesautan. Kasetyaning Yehuwah marang Sang Prabu Daud. Kidung piwulang anggitaning Etan wong Esrai. Sesutyaning Yehuwa badhe kawula kidungaken ing salaminipun. Kasetyan paduka badhe kawula suraken kaliyan cangkem kawula turun-temurun. Amargi susetya paduka binangun ing salami-laminipun, kasetyan paduka jejeg kados langit. Paduka sampun ngandika, ingsun wis karya prajanjian kalawan pilihan ingsun. Ingsun wis supados marang Daud abdi ingsun. Kalajengaken ayat 19 dumugi 26. Awit dene tetameng kawula sedaya menika kagunganipun Pangeran Yehuwah, saha ratu kawula menika kagunganipun Gusti Allahipun Israel ingkang suci. Sampun nate wonten pangandika paduka sarana wahyu dhateng para tiyang ingkang paduka kasihi suraosipun. Ingsun wis maringi makutha marang sawijining pahlawan, sawijining wong pilihan wis junjung saka ing antarane bangsa. Ingsun wis nemu Daud abdiningsun kang wis sun jebadi kalawan lenganingsun kang suci. Iku bakal tetep sun reksa kalawan astaningsun sarta sun santosake kalawan wauningsun. Iku ora bakal ditempuh ing mungsuh apa dene kawasesa ing wong culika. Mungsuhe bakal padha sumrang ana ing ngarepe sarta kang padha nyengiti bakal sun sirnakake. Iku bakal kinanti ing kasetyan lan sih kadarmaning sun sarta sungune bakal kaunggulake karana asmaning sun. Ingsun bakal ndadekake tangane wasani segara sarta tangane temene reh kali-kali. Para sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus Kristus, minangka waosan kaping kalih kapendhetaken saking Rom bab 16 ayatipun selangkung dumugi 17 ingkang mekaten cangkeping pangandikanipun Gusti. Kabeh kamulyan kagem Gusti Allah, kagem panjenengane kang nyantosake kowe kabeh manut Injil kang tak kabarake sarta pawarta bab Gusti Yesus Kristus laras karo kababaring wewadi kang kasidhem pirang-pirang abad lawase nanging kang saiki wis kababar sarta wis kawartakake dening kitab-kitabe para nabi manut dawuhe Gusti Allah kang langgeng marang saking bangsa kanggo nenuntun marang ing pembangun turuting pracaya. Iya kagem panjenengane Gusti Allah kang wicaksana piyambak awit saka Gusti Yesus Kristus saking kamulyan langgeng ing sak lawas-lawase. Amin. Mekaten sabdanipun Gusti. Waosan Injil ing dinten menika kabertaken saking kitab Lukas bab 1 ayat 26 dumugi 38 ingkang mekaten.
Bareng wis 6 sasine Gusti Allah ngutus malaikat Gabriel menyang ing sawijining kutha ing tanah Galilea kang aran Nasaret, manggi prawan kang pacangan karo wong kang aran Yusuf. Tedhake Sang Prabu Daud, prawan mau jenenge Maryam. Nalika malaikat mau lumebu ing omahe Maryam, banjur ngendika, "Bagya kowe kang kinasihan, Pangeran tansah nganti marang kowe." Krungu pangandika mangkono iku, Maryam kaget lan gagas, apa tegese iku? Malaikat nuli ngendika, "Aja wedi, Maryam, awit kowe oleh sih kanugrahan ana ing ngarsaning Pangeran. Lah kowe bakal ngandhek lan bakal mbabar putra kakung, iku asmakna Yesus. Panjenengane bakal pinunjul lan bakal kasebut putraning Allah kang Maha Luhur. Apa dene Gusti Allah bakal maringi marang panjenengane dampare Sang Prabu Daud leluhure. Sarta panjenengane bakal jumeneng dadi ratuning para turune Yakub nganti selawas-lawase. Tuwin kratone iku bakal ora ana wekasane." Maryam banjur matur marang malaikat mau, "Menika sagedipun kelampan kados pundi? Jalaran kawula dereng emah-emah." Paring wangsulane malaikat, "Roh Suci bakal nedhaki kowe, sarta kuasane Kang Maha Luhur bakal ngayomi kowe. Mulane putra kang bakal miyos iku bakal kasebut suci, putraning Allah. Lah Elisabet, sanakmu kang wis tuwa iku, iya lagi ngandhut anak lanang, dene seprene wis 6 sasi. Mongko wis diarani gabug. Amarga tumraping Allah ora ana barang kang mukal." Maryam banjur munjuk, "Sumangga kawula menika abdinipun Pangeran, kadhateng ngono kados dene ingkang paduka ngendikaaken." Sawise mangkono, malaikat banjur tindak nilar Maryam. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Mila ingkang rayu tiyang ingkang mirengaken satong nikmati pangandikanipun Gusti Allah wonten ing gesangipun Maranatha. Shalom. Wilujeng enjang brayat ingkang dipun tresnani Gusti. Pangandika dinten menika kanthi jejer ahli waris damparing Sang Prabu Daud. Brayat ingkang dipun tresnani dening Gusti, kala wau kita sami sampun mireng prastianipun Gusti tumrap Sang Prabu Daud lan tentunipun ugi prastian menika kangge kita ingkang gesang ing wedal sak menika, mekaten ugi kangge para anak putu kita ingkang samangke badhe nglajengaken gesang kita. Menapa to prastianipun Gusti? Wonten ing kitab Samuel kala wau ayat 16, "Keluarga lan krajanira bakal santosa ing selawas-lawase ana ing ngarsaning sun lan damparira bakal santosa ing selawas-lawase." Nggih. Berat ingkang dipun tresnani dening Gusti, wonten prastianipun Gusti kangge Sang Prabu Daud dalah kita bilih damparipun Sang Prabu Daud menika badhe lestantun dumugi ing selami-laminipun. Nanging menapa to ingkang dipun wastani dampar? Dene Sang Prabu Daud nalika semanten dereng saged mujudaken kanthi saestu lan sembodo. Dampar menika mujudaken dalem ingkang samangke ing pundi Gusti Allah piyambak tansah kersa dedalem. Dampar menika ugi makayutan kalian pateleman suci kagunganipun Allah. Mila Sang Prabu Daud boten dipun keparengaken nggih bangun dalem pamujan utawi bait Allah nalika semanten.
Sinten to ingkang dipun keparengaken bangun bait Allah inggih menika putranipun Sang Prabu Daud, sinten? Salomo. Daud boten dipun keparengaken nanging Salomo ingkang samangke badhe yasa dalem pamujan kagem Gusti Allah inggih menika padaleman suci. Lan saestu padaleman suci menika sampun kalampahan dipun bangun dening Sang Nata Salomo ngantos nalika Gusti Yesus miyos ugi tasih wonten lan padaleman suci menika risak nalika taun 70 Masehi nalika bangsa Israel menika dipun reh dening bangsa sanes ing sakngandhapipun Jenderal Titus. Menika ngengetaken bilih menapa ingkang dipun angen-angen dening Prabu Daud nggih menika sageta manggen wonten ing dalemipun Gusti kanthi tentrem lan ayem. Dia bisa memasuki bait Allah karena di dalam bait Allah itulah ada kedamaian dan sukacita. Nanging para sedherek ingkang kinasih bilih padaleman suci ingkang awujud bangunan utawi tembok menika mboten badhe langgeng. Lan pangandikanipun Gusti ingkang kasat wonten ing Samuel kala wau menika dados pengajeng-ajeng. Menapa? Bilih damparipun Daud menika badhe lestantun ing slami-laminipun. Kamangka menawi tata kadonyan damparipun Daud sampun paripurna, malah padaleman suci ugi sampun risak. Sakmenika wonten Israel sampun boten malih wonten damparipun Daud, ugi sampun boten malih wonten padaleman suci. Sampun boten wonten. Nanging ingkang utami kala wau bilih ingkang dados pengajeng-ajeng kita, dampar menapa to ingkang kita ajeng-ajeng nggih menika dampar ingkang sampurna. Dampar ingkang samangke badhe dipun rawuhaken dening Gusti Yesus Kristus piyambak. Mila lajeng wonten pangandika bahwa kerajaan Allah sudah dekat. Nggih menika ing pawartos ingkang dipun wartosaken dening Nabi Yohanan utawi Yohanan Pembaptis. Kraton Allah sudah dekat, kraton ing Allah wis cedhak. Lah kratonipun Allah ingkang sampun celak menika ingkang dados dampar ingkang sampurna ingkang sejati ingkang dipun ajeng-ajeng dening sedaya para kagunganipun Gusti. Lan sinten samangke Bapak Ibu ingkang badhe nampi dampar ingkang sampurna, dampar ingkang sejati wonten ing kratonipun Allah menika. Inggih menika tiyang-tiyang ingkang tansah pitados, tiyang-tiyang ingkang tansah kumandel, orang yang selalu percaya kepada Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Pada waktu itu Daud mengharapkan kerajaan itu terus lestari. Nanging menapa ingkang dados kasunyatan? Sedaya risak. Damparipun Daud ingkang wonten ing Israel, wonten ing tlatah Israel ingkang awujud bangunan menika risak. Boten saged langgeng. Nanging dampar ingkang awujud manah lan gesang menika ingkang badhe langgeng. Mila wonten pangandika bilih badan kita menika minangka menapa Bapak Ibu? Baitipun Allah. Tubuh kita itu adalah bait Allah. Mila nalikanipun kita mbikak gesang kula lan panjenengan. Nalikanipun kita menika nampi Gusti Yesus Kristus lan Gusti kepareng dedalem wonten ing gesang kita Bapak Ibu. Mesti wonten katentreman, wonten kaayeman, wonten sih rahmat ingkang sejati. Lan katentreman, kaayeman, sih rahmat ingkang sejati menika mujudaken ing mriku Gusti rawuh, ing mriku Gusti dedalem. Lan anginipun dedalem boten namung ing wedal menika nanging pun dedalem dumugi ing slami-laminipun. Mila lajeng wonten pangandika wonten ing kitab sanesipun. Monggo menawi badan kita, raga kita menika minangka bait Allah, monggo kita rimati. Nggih. Kita rimati supados menapa gesang kita samangke sageta mewarisi menapa ingkang dados pengajeng-ajengipun Daud. Apa yang menjadi harapan Daud dan apa yang sudah diterima oleh Daud pada masa itu. Brayat ingkang dipun tresnani dening Gusti, mila dampar menika wonten kalih perkawis ingkang sepisan dampar ingkang awujud bangunan kedaton nalika semanten ingkang dipun lenggahi dening Daud. Nanging ugi sasisih wonten dampar menika nggih nalikanipun Gusti dedalem. Dampar menika mboten ketinggal wonten ing mripat kula lan panjenengan.
Awit dampar menika wonten ing manah kita sami. Dampar menika wonten ing manah kula lan panjenengan. Nalikanipun kita mbikak manah lan gesang Gusti kepareng dedalem wonten ing gesang kula lan panjenengan. Mila monggo wonten ing swasana methokaken riyaya Natal berat ingkang dipun tresnani. Mari kita membuka hati kita supaya Allah hadir dalam hati kita. Allah menjadi raja atas hidup kita. Allah lah yang menjadi Allah bagi kita, yang menuntun kita sehingga kita nanti betul-betul akan menerima warisan dampar Daud. Siapa yang mewarisi? Yang mewarisi adalah setiap mereka yang percaya pada Tuhan Yesus. Karena dialah adalah Allah yang sejati. Selamat merayakan Natal, wilujeng mahargya wiyosan dalem Gusti Yesus Kristus, sugeng nyawisaken dampar kagem rawuhipun Gusti, nggih menika manah kita sami. Sinten ingkang marisi kula lan panjenengan. Mila sampun ngantos kita ucul anginipun kita tansah kumandelang pitados dumateng Sang Kristus minangka nata kangge gesang kita ing selami-laminipun. Sugeng mahargya Natal, Gusti tansah berkahi dadosa damparipun Gusti ing selami-laminipun. Gusti berkahi. Amin. Sumangga kita lempet wonten ing wekdal ning cekap. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti, sumangga kaaturan jumeneng. Para sedherek kanthi tansah yakini bilih Gusti Yesus sampun nindakaken pakaryan kangge manungsa ing jagat menika. Pramila sumangga kita sami ngakeni kapitadosan kita lantaran pangaken iman rasul ingkang kita ucapaken mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kapapotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, lajeng kaserahaken tumedhak dhateng ing dalem palimengan. Ing tigang dinipun wong malih saking antawisipun tiyang bejah. Lajeng sumangga dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang bejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patungganipun para suci. Menapa dene pangutuning dosa tanganipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran lenggah malih. Sumangga kita lempet ing pandonga kula dherekaken. Tan kendhat kawula ngaturaken puji panuwun dumateng Paduka Gusti. Dene Paduka ngeparengaken marisaken damparipun Sang Nata Daud kangge kawula. Dampar ingkang sejati, dampar ingkang sampurna. Ing pundi Paduka piyambak ingkang dedalem wonten ing gesang kawula. Lan Paduka piyambak ingkang nuntun kawula dhateng dampar ingkang samangke sejati kawula tampeni. Matur Gusti Paduka ing parengaken kawula ngawontenaken pangibadah brayat ing dinten menika. Lumebet wonten ing minggu Advent ingkang kaping sekawan. Ingkang sedap malih kalugi badhe margiya dinten wiyosan dalem Gusti Yesus Kristus. Nggih Paduka piyambak ingkang rawuh wonten satengahing jagat. Kepareng-paring pitulungan dhateng kawula manungsa ingkang kebak ing dosa lan jejember. Paduka nebus dosa-dosa kawula satemah kawula samangke pantes nampeni kawilujengan ingkang sejati. Gusti ngaturaken panuwun ingkang ageng dene semanten ageng sih katresnan Paduka ingkang tansah linubar ing gesang kawula. Mila kepareng ugi ing swasana Advent menika kalau kita tansah ndedonga kangge para sedherek kawula ingkang sami nandhang sakit. Gusti Paduka mirsani, Paduka piyambak ingkang badhe paring kekiyatan lan kesarasan lumantar pambudidaya lan pandonga ingkang tansah dipun ulukaken wonten ing ngarsa Paduka. Ugi pambudidaya wonten ing pundi-pundi
Paduka berkahi dados sarana para sedherek kawula samangke nampi kiat lan sehat. Kagem para adiyuswa, para kagungan Paduka Gusti ingkang sampun ringkih, ugi tansah Paduka kanthi supados ing wekdal-wekdal menika ugi tansah ngraosaken kabingan ing Paduka sinasa badanipun ringkih nanging manahipun tansah saya kumandel cecaketan gegodelan kalian Paduka minangka Gusti lan juru wilujengipun. Duh Gusti, kepareng kalugi nyenyuwun dhateng para sedherek kawula ingkang saestu nembe ngraosaken kaprihatosan. Kathah para sedherek kawula ingkang ngraosaken kaprihatosan Gusti, awit kawontenan ingkang nembe dipun raosaken ugi tumindakipun sesami ingkang boten tanggel jawab. Kathah ingkang sami ngraosaken kaprihatosan nggih awit dipun ruda peksa, dipun aniaya, dipun ancam lan sak piturutipun. Mula Gusti Paduka kersa paring pitulungan, Gusti paring kekiyatan, Paduka piyambak ingkang mbelani lan paring pangluaran tumrap para sedherek kawula ingkang ngraosaken kados mekaten. Wontene kangge sesuk kawula ingkang tasih remen nguwaosi, ruda peksa, nganiaya, ngancam dhateng sesaminipun, tumindakipun dhatengaken kaprihatosan lan kasangsaran. Gusti, Paduka ugi kersa ngluberna katresnan lan pangaksama. Gusti paring pangapunten dhateng sesuk kawula ingkang kados mekaten, supados enget malih lan ing samangke meratobat nilar sedaya tumindak ingkang awon ingkang dhatengaken kaprihatosan tumrap sesaminipun. Duh Gusti, kalau nyuwun berkah kangge pasaman kagungan Paduka ing pundi papan ing wekdal-wekdal menika kawula sami nyawisaken manah lan gesang methokaken Natal ing taun 2020. Sinasa ing kawontenan ingkang winates awit wontenipun pagebluk Covid nanging kabingahan ingkang wonten menika Gusti ndadosaken kalau tetep semangat anginipun ngabekti, anginipun nderek Gusti kawula Yesus Kristus. Sinasa kalau mboten saged mangibadah sesarengan, makempal sesarengan, mahargya sesarengan Gusti, nanging manah kawula, brayat kawula tansah kebak ing kabingahan mahargya Gusti Yesus Kristus ingkang sampun rawuh sinartan ugi tansah ngantu-antu kanthi setya rawuhipun Gusti ingkang kaping kalih samangke. Gusti dedalem wonten ing brayat kala setunggal-setunggalipun maringi bingaing manah lan santosa so kasetyan nggenipun kawula nderek Paduka. Gusti nyunaken bekah ugi kangge bangsa kawula Indonesia saking pemerintah pusat dumugi padusunan, Paduka berkahi, Paduka tunggil supados sedaya saged nindakaken tanggung jawab dados para pangarsang negari kanthi prayogi lan sembodo. Aparat keamanan ingkang jagi keamanan ing tlatah Indonesia ugi Paduka berkahi, Paduka paring kawicaksanan lan kekendelan angenipun tansah nderek pranatan ingkang wonten. Awit kalau mangertos wonten sesek kawula Gusti duka menika tokoh, duka menika piranganing masyarakat ingkang nindakaken gesang boten kanthi tanggung jawab kepara nerak angger-anggering bangsa lan negari kawula Indonesia. Paduka ngayomi bangsa kawula, Paduka berkahi bangsa kawula, nebehaken saking sarupining panggoda bilai ugi tiang-tiang ingkang badhe ngrisak olah bedamen, olah katresnan, olah karukunan. Kawula pasaken sedayanipun nggih namung wonten ing Paduka. Matur nuwun Gusti kepareng kawula ugi masrahaken pasaman Paduka ing kekaji mendungan. Paduka berkahi, Paduka nganti kawula, Paduka tansah nuntun kawula ing salebetipun kabingan swasana Natal. Satemah swasana Natal menika ugi saya ndatengaken kegiatan nggenya kawula nindakaken pelatusan, nggenya kawula nekseni Gusti Yesus Kristus ing satengahing gesang kawula setunggal-setunggalipun. Para pradata dalah brayat, para komisi dalah brayat, mekaten ugi warganing pasamuan ugi tansah saged sangkul sinangkul lelomban anggenipun mujudaken gesang ingkang sembodo wonten ing ngarsa Paduka. Mekaten Gusti panjuwun lan pandonga kawula wonten ing Sang Sabda ingkang sejati nggih Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek kagunganipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita ngaturaken syukur dumateng Gusti kanthi enget menapa ingkang dipun pratelakaken dening Gusti ing 2 Korinta 8 ayat 7. Ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Mula saikine padha kaya anggonmu wis sugih ing samubarang
ing pracaya, ing pamicara, ing kawruh, ing tumemenmu enggonmu mbiyantu, lan ing katresnanmu marang aku kabeh, semono uga kowe ya padha minunjula ing ayahan sih katresnan iku. Lan kangge nglantaraken asung pisungsung ing wekdal menika kita sami sesarengan ngidungaken KPJ angka 150 sekawan. Padha setunggal adrenging tias kula. Sumangga kita sami sowan marang wonten ngarsanipun Gusti masrahaken pisungsung kita. Duh Allah Rama kasuwargan ingkang kawula tepang ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula ngaturaken sagunging panuwun dumateng Paduka awit sedaya kamirahan Paduka ingkang tansah Paduka rentahaken dumateng kawula berat-berat Kristen kagungan Paduka. Ing saben wekdalipun, Gusti pramila ing waji menika kawula sami ngaturaken pisungsung wonten ngarsa Paduka wujuding pamatur nuwun kawula dumateng Paduka. Mugi sepintena pisungsung menika kawula aturaken Paduka kersa nampi kanthi renaning kalih Paduka lan Gusti mugi kersa Paduka nujakaken pisusung menika lan berkahi supados saged dayani tumraping kaluhuraning asma Paduka lan tumraping kabetahaning pasamuan kagungan Paduka lan saged dados sarana kangge njembaraken kraton Paduka wonten ing jagat menika. Lan Gusti ing waji menika kawula ugi badhe ngaturaken panuwun awit Paduka sampun nganti lumampahing pangibadah ing dinten menika. Paduka sampun maringi pitulungan kegiatan lan ugi Paduka maringi kawlujengan anggen kawula sami ngluhuraken asma Paduka lan mirengaken sabda pangandika Paduka. Lan ing wanci menika kawula sami badhe suwang-suwangan dumateng pamondokan kawula piyambak-piyambak Gusti. Mugi Paduka tansah nganti lampah kawula setunggal-setunggalipun. Lan Paduka tansah berkahi gesang kawula sedaya berat Kristen kagungan Paduka sumrambahipun dumateng sanak sedherek kawula. Lan Gusti namung wonten asma Paduka Allah ingkang kebak pitulungan lan sih kawelasan kawula
nyuwun pangapuntening dosa. Inggih namung wonten asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus, Allah lan juru wijeng kawula ingkang sejatos kawula ndedonga. Amin. Rancanganipun Gusti Allah inggih wujuding tentrem rahayu menika badhe enggal mawujud wonten ing pakaranipun Gusti Yesus Kristus, Gusti lan juru wilujeng kita. Pramila monggo kita tansah nyawisaken manah kangge methokaken panjenenganipun Sang ahli waris damparing Sang Prabu Daud. Sarengan kita ngrepekaken kidung rawuhing Ratu Tentrem Raharja. Prayat ingkang dipun tresnani Gusti, kanthi tetep pitados dumateng Gusti, mila sakmenika sami anerna mripat panjenengan dhateng jagat. Kanthi tetep sepengan Sang Kristus, kawula sami ngeneraken mripat kawula dhateng jagat. Dadosa mitra tumrap sesami, Amargi kawula kangen nekseni Sang Kristus. pinujiya Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Ingkang boten nate sahaken kawula saking sihipun sapunika lan saklaminipun. Sami mundura kanthi tentrem rahayu, lam nampenana berkah saking Gusti. Pangeran Yuwah muga maringana berkah marang kowe lan ngayomana kowe. Pangeran Yuwah muga nyunarno cahaning wedaning marang kowe lan maringana sih rahmat. Pangeran Yuwah muga kersa nungkulake wedanane marang kowe lan maringana tentrem rahayu. Amin.